Shalom, rahayu patang-katang sutresno. Yang waktu iki, aku Felicia Hasiholan Anindika soko GKJ Jembaki Sukoharjo arep cerita babakan Sakeus, tukang narii pajak. Cerita iki dijupuk soko kitab Injil Lukas bab 19 ayat 1 tekan 10. Mangkene cerita Engkuto Yeriko ana pawongan jenenge Sakeus. Dheweke nyambut gawe dadi pimpinane petugas pajak utawa tukang narii pajak sing sugih banget. Nanging Sakeus ajeg njaluki dhuwit pajak luwih akeh tinimbang biasane. Dadi masyarakat ora seneng marang dheweke. Ing sawijining dina, Gusti Yesus rawuh ing kutha Yeriko lan tindak mias kutha kono. Sakeus kepingin banget weruh lan manggihi Gusti Yesus. Nanging, dheweke ora bisa kasil amarga Sakeus kuwi duweni dedek kang cendhek, dadi kaling-kalingan wong akeh sing padha ndereke Gusti Yesus. Neng, Sakeus ora kurang akal. Dheweke banjur mlayu, disiki wong akeh mau, nuli menek wit anjir supaya bisa ndeleng Gusti Yesus kang lagi lewat. Nalika Gusti Yesus tindake tekan ing panggonan kono, ing ngisor wit anjir mau, Gusti Yesus prisa. Menawa Sakeus ana ing wit anjir iku, banjur ngendika, "Sakeus, enggal mudhuna, awit ing dina iki aku arep mampir ing omahmu." Sakeus seneng banget, dheweke mlumpat anjlok saka wit anjir lan ngaturake salam dhateng Gusti Yesus. Nanging, wong-wong sing ora lakon kuwi padha grundel, ngedumel, nesu lan muni. "Loh, panjenengane kok kersa mertamu ana ing omahe wong ala, ana ing omahe wong dosa?" Sakeus nuli ngadeg serta matur marang Gusti Yesus. "Gusti, bondo kaulo ingkang sepalih badhe kaulo sedekahaken dhateng tiang miskin. Lan, sinten kemawon ingkang nate kaulo apusi, bandhanipun badhe kaulo wangsulaken tikel sekawan." Banjur, Gusti Yesus ngendika marang Sakeus. "Dina iki, Gusti Allah nampani kue lan brayatmu kabeh. Kue kuwi uga anak turune Romo Abraham. Awet, putraning manungsa kuwi tekane goleki lan nyelametake wong-wong sing ketriwa." Nah, katang sutresno, ngene iki mau setitik cerita babakan Sakeus. Kanthi cerita iki, awake dhewe dadi ngerti. Gusti Yesus rawuh ing donya iki kanggo goleki lan nyelametake wong-wong dosa kalebu awake dhewe kabeh. Ing pungkasane cerita, aku arep nembangake lagu sekolah minggu kanthi irah-irahan Sakeus. Sakeus priyai cendhek, cendhek-cendhek banget. Dheweke menek uwit anjir kanggo ngulati Gusti Yesus. Yesus ngendika marang dheweke, "Sakeus, mudhuna, aku arep mampir ing omahmu." Matur nuwun, Gusti berkahi.